jangan makan. Cek atau apa enak apa ya? Sementara awakmu belani sonku. Aku tak musuhi sonmu dulu. Orang sama bolo lah. Ya wes cocok. Sonmu tak bolo. Tim sotok mah gak los. Ono cak nopi, tak nopi. Cak nopi so? Oh, tak nopi ni dewe loh. Oh, cak nopi. PKI ya? Iya. PKI. Ya ya. Pas play di koyang keboy lor. BKR teko tapi ora wani munggah juragane BKR iki. Lelah. Ana juragane iki sing anyar yo. Garasi 99. Wah, garasi 99 ndek iki ta? Oh, iya lho. Garasi 99 iki tunggu sak set mening. Ana cak nopi, tak nopi. Cak nopi so? Oh, tak nopi ne dhewe to. Oh, cak nopi. PKI ya? Iya. PKI. Ya ya ya. Sonmen Eropa. Sonmen kanan kiri. Wes, ruwet. Dibagi. Iya, lagu ambyar apa ya?
Nah, aku sih ngaten iki request lek ono iki request. Kenangan gendaan iki. Loh, lagune awake dhewe tetep siji lho. Lagune awake dhewe tetep siji. Klebus tok andalane. Iki pancen sesuai mbek atimu. Eh. Iki sesuai mbek atimu ku lho. Lho, ngene-ngene. Pargoy yo, Pargoy, Pargoy. DJ Gea, Pargoy. Eh, ojo, lene sebelah, eh. Bre, bre, ini lah nanti. Eh. Cek, ojo. Rapain lah, apa ya? Sementara awakmu belani sonku. Aku okay. aku tak musuhi sonmu dulu. Oh, rasa apa bolo lah. Ya, wes ojo. Sonmu eh, tak bolo. Tim Sotok mah gak los. Biye, tim Sotok, los. Kene yo bolo pusat. Dicat malam ini jos. Wis salem lho. Sik sik. Eh, nek sebelah kan ngene. DJ eh lah iki kudune ana meneh. Sik, opo iki? Hoi. Eh, yo mau klub. Apa jare klub bus? Klubus ah. Yo klubus. Kalek lek nyebut nang sebelah kan DJ. Nah, ngono lho. Lek iki kan kudune opo ngono lho. Bisa mikir orang mas dia DJ sebelah lho DJ lah ini DJ Kea cantik sekali masuk ketahuan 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 leksan sebelah kan asik lagi ojo sih DJ Kea cantik sekali everybody masuk gak masuk ero ini ya rapat aku ayo ayo juga ayo ayo, ayo kelebus kelebus Kebus dari Ayo nanti kafe Hatiku dikeroyok diajak foto si Mas Klewer ini aman lah kapan nih Maturo? Bulan 11 ya. Event dari Madura lho. Ini lho. Lho, fan-nya wah, oke. Yang di itu ya. Madura ya. Ayo. Ini dari Madura lho. Ya, kemarin